piyambakipun menika mirang muji ngombaga makutha waton banding galambun dan tanpa ratu agengipun dipun perjaya pati kemawon yen to kados ngaten panyuwunipun jengandika kula menika tresna kalian Nyai Prabu Duryudana nggih kula sagah mbibaraken paguron bumi Ngaldaka nah cocok yen kados ngaton ampun Glinggono to agengipun kedhalewar sumangga katuran bidhal wonten madyaning wana Tegal Kurusetra monggo nggih katuran bidhal wonten madyaning Tegal Kurusetra mlebet wonten wana panjenengan manggihi dhateng Begawan Jati Pitutur ingkang ngedikaken pertapan ingkang winasan pertapan bumi Ngaldaka yen kados ngaten kula nyuwun dipun rencangi Bapa Panembandura mangke sisan damel para Kurawa dipun kepiyaken menawi Begawan Jati Pitutur menika wangkal wangkot kula sagah merjaya pati Begawan Jati Pitutur ya kembang abot asari wolat bobo mangke kula medal gawe nggih kok medal rumiyin mangke Kurawa dipun kepiyaken aku ngeswaken dawuh Prabu. Kacarita mangkono Prabu Baladewa mundhi dhateng keparengipun Prabu Duryudana lumebet wonten wana Tegal Kurusetra sumedya mbebaraken paguron bumi Ngaldaka ingkang dipun pandhegani kaliyan Begawan Jati Pitutur rikala samana Pandhita Durna Prabu Duryudana sakpadya balane dereng nyumurupi sinten to Begawan Jati Pitutur mandhap saking pendapi ibarat wong inang dereng abang keco dereng asating sapta Bantala ketungga praptane Prabu Kala Durgangsa saking negari bumi Kasapta mangkono arsa minggah wonten setinggil binaturta negari Ngastina gojling-gojling praptaka glablis lanak lagune kelingan adalah sinuwun kula pun Kala Durgangsa ing semedya minggah pendapi sinuwun ngestuaken dawuh kula nyuwun pangapunten